anak ambar marakake usaha meh bangkrut. Diceritakake dening tukang cerita. Akeh kang ora percaya. Menawa bayi kang lair durung wancine keluron utawa keguguran. Anak ambar bakale mundak gedhe lan diwasa ing alam gaib. Kaya dene bocah kang lair neng donya kanthi normal. Senadyan to donyane beda karo wong tuane, ananging miturut kapitayan bakal anjejaluk marang wong atuane. Menawa ora dituruti bakal gawe susah wong tuane dhewe. Kaya kang dialami dening Bunarni ing ngisor iki. Taun 1964. Bunarni minangka garwane Pak Yam ngandhek putra kang banget didomo-domo. Ananging ngancik umur 3 sasi kedadak si bocah wis metu dhisik kanthi ora sengaja alias keluron. Mesthi wae bab iki marakake gelo lan susahe wong tuane sakloron. Sabanjure si jabang bayi kang durung genep kasebut wusanane dikubur ing kebon mburi omah. Taun 1980 daleme Bunarni kena gusuran lan kepeksa kudu pindah panggonan klebu jisime si jabang bayi kasebut, uga dipindah saka kuburane sekawit. Pas kuburane si jabang bayi kasebut dipindah, ing wengine Bunarni nyupeno ditemoni dening bocah tumaruna umur las-lasan. Bocah kang pakulitane putih resik lan gandeng kasebut ngaku minangka putrane Bunarni. Dheweke njaluk klambi lan celana anyar. Ananging ndelalah Bunarni ora priksa sapa bocah kasebut. Sabanjure Bunarni sowan sesepuh waskita kang biasa diarani wong pinter, kang kebeneran isih eyangi piyambak. Eyangi ngendika menawa si bocah kasebut minangka putrane Bunarni kang mijil keluron duk rikala samono. Sawise preksa ngenani sapa si bocah kasebut, sabanjure Bunarni mundutake celana lan klambi anyar kaya kang dijaluk si bocah ana ing impene. Klambi lan celana kasebut dipendem ana kuburane si bocah kang saiki wis diparingi cungkup cilik. Taun 1990-an si bocah kang nate dipethuki ing impene Bunarni ngaton maneh. Ing sajroning tetambuan kasebut si bocah sungkem ing pepadaning
Bunarni karo nangis ngugu. Bareng didangu, ono sabab opo kok nganti nangis si bocah bloko. Menawa nyuwun jeneng, amarga ing alame kono si bocah durung kedunungan jeneng. Dening Bunarni perkara iki kablakake marang Eyangi. Wusanane Eyangi maringi tenger marang si bocah kasebut kanthi jeneng Bagus Anggara. Anggone menehi jeneng iki uga mawa slametan. Saubo rampene kanthi mbagi sego gudangan sak lawuhe marang bocah-bocah sakampung. Sawise kedadian kasebut, si bocah kanthi aran Bagus Anggara kasebut ora nemoni Bunarni maneh. Nganti udakara taun 2004. Rikala Bunarni kagungan usaha ketrik. Nalika kuwi usahane Bunarni oleh pacoban. Sing biasane rame dumadakan dadi sepi babar pisan. Sanadyan to kabeh upaya wis dilakoni ananging kabeh cabar babar pisan. Bunarni tansah tombok. Usanane Bunarni sowan marang Eyangi Wangsa Suyasa. Eyang Wangsa Suyasa nyuwun wektu kanggo nglakoni sesirih lan semedi supaya bisa sapatemon karo sing wis gawe tunane usahane Bunarni. Sawise nyepakake ubo rampe sesajen lan uga maladi hening, Eyang Wangsa sabanjure nyoba nganakake wawan rembug kelawan si bocah ya si Bagus Anggara. Dumadakan ora suwe ana regemeng bocah kang wis ngancik tumaruna kanthi praupan mangkel lan sajak nesu. Eyang Wangsa ndangu, "Kowe kuwi sapa? Kok sajak wani ganggu gawe marang usahane anakku, Sinarni?" Eyang niki sami mawon, "Mosok pangling kalian wayahipun piyambak?" Wangsulane si bocah kanthi ulat kang sajak mangkel banget. "Menawa kowe kuwi anake, kenapa ndadak ganggu gawe marang ibumu dhewe?" ngendikane Eyang Wangsa. Bagus Anggara bocah saka alam liya iku mung tumungkul kelu. Kanthi sesenggrukan dheweke mangsuli, "Ibu wis ora tresno marang aku. Aku rak wis akeh paring pambiyantu marang ibu. Ananging kenapa ibu kok ketlompen marang aku? Ora gatekake marang aku maneh." Mula saka iku, usahane ibu tak ganggu. Duwite tak delekake ing alamku. "Banjur apa sing mbok karep kengger?" ngendikane Eyang Wangsa sareh. Bagus Anggara mangsuli kanthi tumungkul, "Aku nyuwun dipundhutke ali-ali." "Kanggo apa ali-ali?" ngendikane Eyang Wangsa. "Bagus rak sampun ageng, nggih kagem tunangan."
wangsulane Bagus Anggoro kan disirah tumungkul sajak isin-isinan. Oh, jadi kowe kepengen rabi tongger? Pitakone Eyang Wongso. Inggih Eyang. Wangsulane Bagus Anggoro karo isih tumungkul sajak ngempet isin. Sabanjure Eyang Wongso ngendikakake asil sapatemone karo wayahe si Bagus Anggoro marang Bunarni. Bunarni kang midhangetake apa ngendikane Eyang Wongso inggal-inggal wae golek peningset kaya kang dipesenake Bagus Anggoro. Lan ing wengi kang kepitung apik peningset kasebut ditanem ing kuburane Bagus Anggoro. Ing wengine Bunarni nyupeno maneh ditemoni dening Bagus Anggoro kang gawa calon sisiane. Bocahe ayu rupane. Esuke Bunarni wungu kanthi awak klebes kaya wong kang nembe ketaman loro panas. Kringete dleweran. Apa kang dialami ana impene Bunarni mau enggal wae diaturake marang Eyang Wongso. Miturut Eyang Wongso, anak kembar uga padha dene anak kang manggon ing donya. Kang mundhak gedhe lan dewasa sarta njaluk nikah. Bocah-bocah ambar iki gawe kelompok dewi utawa komunitas terpisah kang ora awor kelawan alami jim lan alam arwah. Sawise kedadian kasebut usahane Bunarni bali lancar maneh lan ora ono gudo-gudo kang nyolowati. Kedadian iki pancen kayane ora tinemu nalar ning nyoto lan isih sering kedadian tumraping masyarakat Jawa kaya sing dialami dening Bunarni kang wis ngalami piyambak. Kaya mangkono mau kaya kang diceritakake dening Bunarni amarga anak ambar meh wae ndadekake usaha cateringe dadi bangkrut. Matur.